Betapanya bila kekasih yang lama ku rindukan dia datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri.
sendiri. Dia sayang-sayang yang percuma bikin lara hati. Sayang yang percuma bikin lara hati.
titipkan kepadamu. Dia yang paling sayang. Oh, oke, terima kasih. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal hafiqaini, ya Habibi ya Muhammad, ya arusal hafiqaini, ya Muayyad ya Mumajjad,
merah di balik kelambu hitam. Aduh, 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 aduh. Bisik tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga hingga menusuk di hatiku. Mengapa engkau harus menyimpan sekuntum mawar merah di balik lampu hitam? Aduh, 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 aduh. Oke, terima kasih.
Pandan tajamu di muaro, kami bernyanyi jotari indah, pau be hati urang nanti bo. Ampun jo maaf oi kami punkan padodun sana ale halatigo samuilah salam oi kami ucapkan kami baindah nan mudo-mudo Indah kadi tarikan sangan bajawe onde ganti ganti. Lagulah indah kami nyanyikan supaya sana onde bantu hati. Din din da din din oi din din da din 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 da din din oi din din da din din di Pariaman oi barale gadang di bulan tabui sabanarani kami tarikan oi tarinyo indang salah jo janda maafkan kami. Adekkan jawi di tengah padang, bawalah pulang onde di hari Senin. Kami bernyanyi jotari indah, pau be hati onde urang tersebut. Din din da din din oi din din da din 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 da din din oi din din da din din. Baralah tinggi oi si burung tabang pada Malaya kainge juo banyak ragamnya oi budaya datang budaya kita kembangkan juo. Marilah solo nata salayo, ulanglah gugur onde baik kapasa. Ambianan elo jadi pusako, sadonan buruak onde kita peloan. Din din da din din oi din din da din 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 da din din oi din din da din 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 ba din din oi din din ba din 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 da din din oi din din ba din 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 ba din din oi din din ba din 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 ba din din oi din din ba din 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 ba din din oi din din ba din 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 ba din din oi din din ba din din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada para penggombong pengantin sekalian. Saya di sini sebagai pembawa acara akan menyampaikan susunan acara pada pagi menjelang siang hari ini. Susunan acara resepsi pernikahan Iwan Gunawan dengan Octavia Susanti. Acara yang pertama pembukaan, acara yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, acara yang ketiga temu manten, acara yang keempat penyerahan pengantin pria kepada pihak keluarga pengantin wanita. Acara yang kelima penerimaan pengantin pria oleh keluarga pengantin wanita.
Acara yang selanjutnya sambutan dari Bapak Koramil selaku perwakilan tamu. Acara yang keenam sambutan dari Bapak Kepala Desa dan acara yang terakhir doa atau penutup. Oke, untuk memasuki acara yang pertama, marilah kita buka acara pada pagi hari ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Memasuki acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran. Kepada Bapak Abdul Rahman kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Acara yang ketiga yaitu temu pengantin. Kepada Bapak dan Ibu yang bertugas dipersilahkan. Warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng Bapak Ibu para rawuh lan pinis sesepuh lan pinis sepuh sedaya ingkang malenggah wonten mriki nggih. Menika badhe wonten adicara adat Jawa temu manten ingkang badhe kawula ayahi pramila ing mriki kula nyuwun idi pangestu panjenengan sedaya para rawuh mugi-mugi saged kasembadan napa ingkang dados panyuwunipun Bapak Rakidi sekeluarga ageng. Pengantin putra dibawa ke gapura depan sama orang tuanya. Pengantin putri monggo kula aturi medal. Nyi penemu penganten. Badhe nemukaken kemanten nggih menika ingkang putri naminipun Oktaviana Susanti kalian Iwan Gunawan binti Bapak Khairi.
ing enjang punika badhe ditemokaken nggih menika maksudipun dipun satukaken kalian Nyi Kemanten. Ingkang maksudipun menapa? Waunipun boten saged bareng rukun tutut sakniki disamukaken wonten dalemipun Bapak Rakidi sak keluarga agung. Mula ing mriki dumateng Bapak lan Ibu sedaya. Tak permisi aku ngadeg, mosok dalang kok ndelik. Mantan lanang rasa gadoh. Iya. Suwen. Aku engko ora roh malahan. Nggih. Nuwun sewu Pak Rakidi nggih. Monggo Pak dirawuhne Pak. Ndi ngaten wetu engko. Mlampah Mas. Kecapan bismillahirrahmanirrahim. Lakune alon-alon kaya macan luwih telenak-telenok. Jalaran omahe adoh Mas. Mula ing mriki Kemanten kakung badhe ditemokaken. Monggo. Iki masalah bahasa Indonesia, dalang bahasa Indonesia. Kuwi nggo banduman le, wis. Oh iya. Engko diantem nih nek iso dipenerne wetenge bendang duwe turunan. Kudune ya ngono to, apa tujuane perkawinan, ngembang turunan. Monggo. Mandek dhisik Mas, sampean teng sebelah kanan, heeh. Pengantin kakung antem nih biles kena pas. Ing mriki badhe diwontenaken nggih menika uteran ingkang masuk tro kekalih muter-muter ping 3. Ingkang maksudipun menapa? Ingkang kakung kagungan gadah niat nggih menika pados rejeki, pados sandang lan pangan. Mula ing mriki sasampunipun ping 3 nggih menika badhe dipun wontenaken malih nggih menika sikile dicepot diumbah. Kowe ngadeg man, heeh, tetep ngadeg sikile dicepot. Nggih, dicepot sandale dicepot. Ben sikilmu ki diumbah karo bojone. Sing maksude ben golek rejeki sing persik. Wit ngangka sikil sampai saka rambut. Ben resik sing maksude. Bah, sak sampunipun nggih menika ngidak tigan. Sing maksude telur biar pecah ben pecah. Pemikirane ben pecah, anggenipun golek rezekine. Sak sampunipun pemecahan telur nggih menika diwontenaken cuci kaki aliasipun dicuci sak kabehane ben golek rezeki kang halal kanggo makani anak lan bojone. Sak sampunipun diwontenaken cuci nggih ditulungi ngadeg alon-alon. Sak sampunipun ditentemokaken nggih menika ingkang ibu badhe gendong ingkang putra kekalih nggih menika badhe dibenta wonten dampar kencana ingkang sampun disiapaken kalih jajaran panitia lan keluarga agung. Ingkang putra kekalih nggih menika bapakipun lan ibuipun badhe gendong putrinipun. Nah, sama-sama karena ini iya dipun badhe dilenggahaken wonten dampar kencana kangge ngontenaken nggih menika
lelenggahan. Sampun selesai kembar mayangnya dibuak wae Mas. Nggih Mbak. Dikekne ning dhuwur gendeng. Iya, kudune dibuak. Heeh. Sasampunipun dipun wontenaken nggih menika temu kemanten. Ing mriki badhe dilajengaken nggih menika susungkeman. Oh, sungkeman. Sungkeman ingkang maksudipun nggih menika ingkang putra sungkem dhumateng ingkang putri kekalihipun. Monggo bae katuran. Monggo. Maklum dalange dalang anyar. Ayo Mas sungkem karo Bapak. Ibunya duduk, nanti anaknya sungkem kepada kedua orang tuanya bergantian. Niku namine sungkeman. Nah, duduk berdua, anaknya sungkem, didoakan semoga kedua anaknya menjadi keluarga yang harmonis, yang sakinah, mawadah dan warohmah. Kaken-kaken lan ninen-ninen toto titi tentrem lan mintuno. Mungkin inilah terakhir sungkem anak kedua pada kedua orang tuanya. Doakanlah semoga beliau berbahagia. Bergantian. Yang laki-laki sungkem ke ibunya dan yang perempuan sungkem ke bapaknya. Doakan juga semoga beliau nantinya bisa membina keluarga yang harmonis, keluarga yang sakinah, keluarga yang mawadah, penuh barokah. Amin Allahumma amin. Gantosan saking Kakung, tiang sepai saking Kakung. Mbok Dekam sini kali Pak De Heri katuran lenggah wonten mriku lan sungkeman malih nggih. Samanten nggih dipun suwuni barokah donganipun. Amekya ingkang putra kekalih sageta membina rumah tangga ingkang harmonis, ingkang sakinah, mawaddah lan warahmah, penuh barokah. Rezekine mambrah-mambrah, iso tuku omah sawah lan anake ingkang kathah. Amin. Bergantian. Doakan juga semoga beliau menjadi keluarga yang harmonis, yang sehat, keluarga yang penuh barokah. Amin. Pripun Mbah, sak sampune sungkeman makman Mbah, mboten? Mangke, nggih, monggo. Monggo Mbah, kita sama-sama berdoa semoga tercapai apa yang semoga Allah mengijabahi apa yang jadi harapan Mbak pengantin sekalian ya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten pangeran ingkang leres dipun sembah kajawi namung Gusti Allah piyambak ingkang leres dipun sembah. Lan kula pitados bilih Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim.
niate ingsun nandur menungso oyote manah wite pikir godhonge sir pentile puji lan dikir dadi jodohmu donya lan akhir aja wah aja kisir tetep langgeng selawas murip sallallahu wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sadat ageng kang jumeneng roh ing lapi sing dadi telenging ati sing dadi lajering urip ayang-ayangku roh Muhammad sejatiku manungsa wujudku sinampurna. Sri pengantin sekarone njaluk selamat donya selamat akhir selamat saking kersane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok dawi pertimah lungguh amben bergula gamparane kencana cunduke sarene wulan sumpinge litang johar yaiku pupuse mbok midodari seketi Banjaran Sari Sri pengantin sekarone nadai cahya rasa datullah sallallahu wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Manta ajiku jala sutra tampangku sloka mangang tak tebake segara wetan tak tebake segara kulon tak tebake segara lor tak tebake segara kidul tak tebake segara tengah. Apa to oleh-oleh wak bolanat uceng sliwet sampun kantun ingsun pekel slamet bener pundak kuat renundung derajat rineksa malaikat 144 sak kayu-kayune puspa nitra sing gedhe wite becik papane ayu panggonane klothokane dadi pagere pange dadi gondelane pentile dadi kanugrahane kembange dadi sandang pangane godhonge dadi pangayomane wong tuane sekaro karone birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Tasik setunggal malih Pak jemuk punar. Nggih. Mawi. Monggo mriki, Pak. Sego kuning lho, sego kuning kuwi dikomungkan kabeh, heeh. Nah kayak ngono, kabeh tunggane panggang barang kuwi. Naik, heeh, munggahke kono. Heeh. Iya. Lah nggih. Nggih. Lantaran menika ada Jawa, Bapak Rakidi menika nggih menika mantune mantu mbubak. Dadi nggih wonten ingkang namine jemuk punar nggih. Monggo. Menika mawi mbubak nggih Pak, sekedap acaranipun. Bismillahirrahmanirrahim. Niate ingsun buka oleh-oleh mbok Sri manganten iki apa isine ya? Sandang lan pangan. Sandang pangan rezeki sing oke ya Allah. Wujude tape Pak Oh, ngapusi niku. Rezeki Pak iki. Oh, nggih manis kok niku nggih. Dirasakne Pak niku pripun tapene anake niku manis napa mboten? Pripun manis? Napa Pak rasane? Manis alhamdulillah semoga manis. Getir. Oh, pahit getir Mbak. Waduh. Sing sitok pahit sing tok getir. Nggih. Ora percaya nggih Pak Bu? Mboten asli. Bapak sitoke nggih. Bapak sitoke niku cobi pripun? Kayak engko sitoke ya ngono. Lah manise kapan? Monggo. Panas mbone kula tekoni panas. Iki dukun ngantene sing ngapusi Pak, padahal mau anis ketane aku wis jajal kok mau. Nggih to. Monggo. Pripun Bu raose? Panas Pak. Panas. Aduh. Lah iki. Wah, panas. Untar-untar nggih. Dadi mriko pahit getir panas untar-untar. Untar-untar. Iki ijek ki Pak, tak ngrasake ora percaya nggih kula ijikan. Nggih. Cobi tak rasakne aku dhewe. Nggih, sampean mang ngrasakne dhewe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niate ingsun buka bokor kencana sing isine semangka jingga asale saka pasar Ngaloka. Diiris nganggo lading waja, landesane pupu kiwa. Lah enak tenan paling iki engko. Nggih enak niku wong pupu kiwa, nggih enak niku. Manis, adem asrep, sirep kaya ketiban banyu suwindu jebolane. Waduh, nggih. Asuk. Dados ngoten nggih
Bapak Ibu sedaya para rawuh intinipun ingkang pait getir panas mentar-mentar kala wau sampun bidhar tiyang sepahipun kekalih. Sri penganten Kantuna manggiha karaharjan kabejan wonten dinten niki sak lami-lamenipun. Amin. Pun boten gadhahi aran-aran napa-napa ingkang sampun dibayar wonten dinten menika. Nggih. Lah menika Bapak Rakidi tasih ngedalaken ratengan napa ingkang dados panjenenganipun mugi-mugi saged lestantun napa dados panjenenganipun Bapak Rakidi sekeluarga ageng. Nggih. Ngawonanten jeneng pepak manca warna bengireng putih kuning menika nyaosi pirsa derek ipun Sri penganten kekalih menika ingkang nami Mutmainah Supia Amarah Aluamah. Sedaya ingkang manggen kiblat sekawan. Ingkang sak pengaturan malih jeneng Baro-Baro utawi jeneng Sengkala. Menika ngaturi sederekipun Sri penganten ingkang nunggal pertapan seji panggonan ing adoh boten wangunan ing cedhak boten senggolan. Ngotenaken punar menika kangge jemukaken Sri penganten kekalih ingkang setunggal kangge jemukaken besan sekalian. Enten sedaya dipun jemukaken mugi-mugi saged nunggal karep atur runtut wiwit dinten niki ngantos sak lame-lamenipun. Ingkang sak pengaturan malih jeneng Mergoina, jeneng menika nyaosi sedherekipun Sri penganten kekalih nggih menika ingkang nami Kakang Yayi Ragajati den Bagus Pengumbaran lan Kakang Yayi Ragajati den Ayu Pengumbaran. Nggih menika ingkang nitik wahyu saking bapa lan saking ibu. Ngentenaken panggang tumpeng nggih menika ngayahi napa-napa dados panjenenganipun Sri penganten kekalih nggih menika nandhangi ngget sengkala cilik lan sengkala gedhe. Mugi-mugi saged lestantun napa ingkang dados panjenenganipun Sri penganten kekalih. Nggih. Ingkang sak pengaturan malih ngontenaken pisang raja. Menika ngatur raja manik mustikane Buni Murah 7 Sampurna Jati. Menika dinten 7 pasaran 5 dinten pintu pasaran 5 windu sekawan sasi 12 pasringkel sak piturunipun. Mugi-mugi saged nyilakake beka kala gurun nyengkonnya sak japine kurung sak jawen kurung sak lebete pekarangan sak jawipun pekarangan. Entene sedaya dipun paringi mugi-mugi saged Gusti Allah Ta'ala saged maringi rahayu wilujeng dumateng Bapak Rakiti sekeluarga ageng. Mboten wonten alangan setunggal penapa wiwit dinten niki ngantos sak lame-lamenipun. Amin. Kados sekap anggen kula ngaturaken mbok pilih wonten kiranganipun mugi-mugi Gusti Allah saged nyekapi napa ngedos panjenenganipun Bapak Rakiti sekeluarga lan dumateng Bapak Ibu sekalian mbok menapa wonten gonyak ganyutun atur kula nyuwun pangapunten dumateng Allah nyuwun wapirahipun. Kula tutur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Dalan. Nuwun mekaten wong nggih menika badhe dilanjutaken dulangan utawi ingkang bapakipun dulang ingkang putra. Wis nggih dulangan ku bar kuwi bapake dulangi mamake. Loh kok kuwalek ya. Monggo dulangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rukjabtana wa qina adzabannar besok di yaumul qiyamah. Amin. Allahumma amin. Kepada Bapak Rakidi dan sekeluarga agung, perkenankan di sini saya atas nama mewakili dari Mbok D kami yaitu Bapak Khairi dan Ibu Kamsini. Yang pertama, mohon maaf apabila rombongan kami sekeluarga besar kurang pas utawi kurang terpsilo dumateng manahipun Bapak Rakiti sekeluarga agung. Kami atas nama mewakili dari Bapak Khairi dan keluarga besar sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang kedua kalinya kami merasa bangga karena apa? Perjalanan kami jauh dari sana sampai ke sini tidak ada halangan suatu apapun.
tidak ada rintangan. Alhamdulillah sukses, tidak ada rintangan apapun. Sekali lagi saya matur nuwun. Yang ketiga kalinya kami merasa bangga karena apa, keluarga Bapak Rakiti sekeluarga kami menerima kami apa adanya. Maka dari itu kami atas nama keluarga dari Bapak Khairi sekeluarga dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim kanthi asta kalih lan renane penggalih ingkang putra Iwan Gunawan kula serahaken dumateng Bapak Rakiti sak keluarga agung. Terserah jenengan ajeng sampean gula wentah nggih monggo, mboten nggih monggo, sing penting wis tak serahne gitu. Lan malih ing mriki kami juga atas nama keluarga hanya bisa mendoakan semoga apa yang menjadi hajat dan nyanipun Bapak Rakiti sekeluarga agung wit menika wedal ngantos paripurna boten manggihi alangan sak tunggal punapa-punapa kalis ing sambikala cekataken rahayu wilujeng slamet. Lan monggo kita sarengan muji syukur karya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ingkang putra kekalih membina keluarga yang bahagia. Bahagia dunia dan bahagia akhirat, bisa menjadi keluarga yang sakinah mawadah dan warahmah, kaken-kaken lan ninen-ninen toto titi lan tentremo. Hanya itu saja sambutan dari kami. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang pas. Saya akhiri, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang selanjutnya penerimaan pengantin pria oleh keluarga dari pihak pengantin wanita. Kepada yang mewakili kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng bini sepuh ingkang kawula mulyakaken. Dumateng Bapak Rakiti sekeluarga besar ingkang kita hormati, pada Bapak Kepala Desa Sumbersuko beserta staf ingkang kita hormati, tamu undangan ingkang kawula mulyakaken, khususnya temanten kedua mempelai ingkang kita hormat, ingkang kita sayangi. Alhamdulillah kita muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala dene menapa ing siang menika kita saged pinanggih wonten dalemipun Bapak Rakiti sekeluarga besar kanthi kawontenan sehat wal afiat boten-boten alang setunggal punapa. Nggih mugi-mugi anggen kita kempal menika angsal berkah lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang kaping kalihipun shalawat salam minallah mugi katur wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Dumateng para bapak saha para ibu ingkang kawula mulyakaken, ing mriki kawula mewakili Bapak Rakiti sekeluarga besar nggih sepindah ngaturaken guing panuwun atas rawuh panjenengan sami saged andukeni menapa undanganipun. Dene kaping kalihipun ngaturaken sedaya kelepatan mbok pilih wonten kekhilafan anggenipun paring pahormatan baik palenggahan saha daharan saha lintu-lintunipun
ingkang kirang meranani dumateng penggalih para bapak saha para ibu ing mriki kawula kajibah nyuwunaken gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene salajengipun ing mriki kala wau sampun dipun aturaken bilih kawula kapurih nampi temanten putra. Sajatosipun kula boten biasa nggih. Aniki bising biasanipun Bapak Usman Ghazali. Secara mendadak kula diaturi kon ngadeg wonten ngaso panjenengan sami. Dadi nggih sajake repot Pak. Boten biasa kula niku ngatur wonten ngaso panjenengan sami. Dadi pramila saderengipun mbok pilih wonten ingkang kelintah-kelintunipun anggenipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami. Kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dumateng para bapak saha para ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Kala wau sampun dipun aturaken saking pihak temanten putra bilih ngaturaken nyerahaken dumateng temanten kekalihipun atau temanten putra nggih kawula tampi ing mriki kawula mewakili Bapak Rakiti nggih kanthi tangan kekalih kawula tampi bismillahirrahmanirrahim. Kawula tampi mugi-mugi temanten kekalih menika sageda rahayu wilujeng anggenipun kekeluargaan boten pinanggih alang setunggal punapa mulai samenika ngantun sak pangajengipun kanthi berkah doa panjenengan sami dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dumateng para bapak saha para sedaya ing mriki tentunipun nikah menika sunnah Rasul wonten dawuhipun an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah niku sunnahku kata Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing ora seneng karo tingkah lakuku atau sunnahku mongko termasuk niku sanes golonganipun Kanjeng Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Dadi nikah niku pun tradisi kangge tiyang Islam. Niku sunnah. Pramila setiap wong Islam atau tiyang Islam menika harus melalui pernikahan. Ampun ngantos boten melalui pernikahan. Nah niku insyaallah kanthi pernikahan menikalah Allah menurunkan keberkahan dumateng khususipun temanten kekalihipun fa insyaallah menika dipun berkahi baik anak utawi rezekinipun ketapa niku ila yaumil kiamah. Allahumma amin. Anikilah sekedhik ingkang perlu kawula aturaken. Sepindah malih kawula tampi kanthi asa kekalih mugi-mugi temanten kekalih menika sageda pinaringan rahayu wilujeng anggenipun pernikahan menika dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kemanfaatan kemaslahatan fid dini wa dunya akhirah. Kirang langkung pamawonten kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Acara yang selanjutnya sambutan dari Bapak Dan Ramil sekaligus perwakilan tamu kepada Bapak Letu Infanteri Christian Bambang Purwoto kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan
atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Hingga hari ini kita masih diberikan kesehatan hingga dapat menghadiri Sohibul Hajat dalam pernikahan Ananda dari anak rekan kita Pak Rakidi. Salawat serta salam tak lupa kita panjatkan kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berserta keluarga dan para sahabatnya yang kita nantikan syafaatnya hingga akhir zaman. Yang kami hormati Lil Hajat Pak Rakidi beserta Ibu Emilia, yang kami hormati pihak besan Bapak Khoiri dan Ibu Kamsini, dua mempelai Ananda Iwan dan Dinda Oktavia Susanti AMKEP. Yang kami hormati Kepala Desa Sumber Suko Bapak Anang Basri. Yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh pemuda, serta aparat desa Sukumulyo yang kami hormati dan kami banggakan. Kami ucapkan terima kasih pada Pak Rakidi untuk sekarang kami diamanatkan untuk mewakili tamu undangan untuk sambutan, mewakili tamu undangan maksudnya. Kami didadak nih Pak, tidak beritahu tadi malam atau pagi tadi, begitu sampai langsung kena tembak, dor katanya. Kasih kita sambutan Pak Rakidi. Lah, ada Pak Kades. Pak Kades, mana Pak Kades? Ada Pak Kades, Pak? Oh, ada Pak, ada sesepuh lagi masalahnya. Yang punya wilayahnya Desa Sumber Suko. Sebelum saya perkenalkan diri Pak, kami dan Ramil Belitang 2, Letnan 1 Infanteri Christian Bambang Purwoto. Kami sudah di Koramil Belitang 2 sudah 1 tahun pas tanggal 18 Januari tadi. Untuk tempat tinggal kami di Batu Raja, rumah dinas kami di Batu Raja, tempat tinggal di Kota Palembang. Untuk status kami anak 4, untuk keseharian ya kami definitif dan Ramil Belitang 2, Kecamatan Belitang 2 dan Belitang Mulia. Pak Rakidi, anggota kami bergabung sudah 1 tahun, saya masuk 1 tahun pas Pak Rakidi pensiun bulan 12 tadi. Untuk surat turun pensiunnya pas bulan 2 tanggal 2 tadi. Jadi momennya pas pensiun, pas ada pesta, nikahan, hajatan anak Pak Rakidi. Nah, jadi untuk kedepannya kalau mampir lewat ke Belitang 2 sekalian mampir Pak di Koramil Belitang 2. Mungkin jarang-jarang Bapak mengarah ke Tugu Mulyo tuh mungkin ya sekali lewat sana Pak. Jalan sudah bagus Pak, udah dilebarin jalannya Pak. Ngantuk-ngantuk Pak, enggak mungkin jatuh ke sawah Pak. Tetap lurus Pak, jalan sudah lebar Pak, jalan kami Pak. Dari Blit BK 16 sampai ke Sumber Makmur Pak, jalan sudah lebar Pak. Mungkin itu saja Pak. Jadi kami ucapkan terima kasih Pak Rakidi sudah berikan kepercayaan kami mewakili tamu undangan untuk memberikan sambutan. Semoga kami dari tamu undangan mengucapkan selamat kepada kedua mempelai Ananda Iwan dan Dinda Oktavia Susanti AMKEP.
Semoga ini adalah pernikahan yang pertama dan terakhir, dan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah. Kami juga mewakili tamu undangan Pak Arkidi mengucapkan banyak terima kasih atas jamuan undangan pada hari ini. Mungkin kepada rekan-rekan tamu Bapak Ibu sekalian, ada yang sudah dijamu makan, ada yang belum. Monggo nanti kita sama-sama mengaturi tempatnya di sebelah kanan rumah Pak Rakidi. Saya ini orang Jawa Bu, tapi tidak bisa bahasa Jawa Bapak Ibu. Jadi karena kelahiran Palembang Bu. Ya, ibu saya Purworejo Bu. Saya Purworejo, bapak saya Cirebon. Tapi saya sudah lahiran Palembang. Jadi mohon maaf kalau wah bapak ini ada notok-notok bahasa Jawanya melentot ya. Memang orang Jawa Bu. Tapi bahasa Jawa ini saya tuh mengerti, tapi tidak bisa ngomongnya tuh gimana, lidah saya tuh angel, pedas lidah saya Bu. Biasa makan cuko Bu ya, Palembang Bu ya. Mak cuko pempek pagi-pagi belum ketemu sarapan nasi, yang ada cuko ya sudah cuko. Jadi pedas, jadi susah Bu apa Bapak mau ngomong bahasa Jawa ini. Kami rasa itu saja Bapak Ibu, Pak Rekidi dan Ibu Soleh Berhajat, Pak Pesan. Yang inti utama acara ini, semoga acara ini berjalan dengan lancar, sukses, tidak ada hambatan sekecil apapun sampai acara selesai. Ini ada organ tunggal, mungkin sudah tahu Pak Rakidi, mungkin sampai jam berapa batas waktunya, silakan dikoordinasikan dan diatur saja. Kami mewakili tamu undangan mengucapkan banyak terima kasih sekali lagi pada Pak Rakidi sebagai Habibul Hajat. Semoga selalu berbahagia. Ini anak pertama, anak kedua, tiga, semoga bisa terlaksana dengan aman dan lancar untuk kedepannya. Bisa dilaksanakan kembali acaranya di sini lagi. Insya Allah kami masih di sini, kami akan hadir lagi Pak Rakidi. Itu saja Pak Rakidi. Serta sama maaf, kulibin kurang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Acara yang selanjutnya doa atau penutup. Sebelum memasuki acara doa, di sini saya sebagai pembawa acara mengucapkan permohonan maaf apabila ada salah-salah kata, dan kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Zainal Abidin kami persilahkan. Wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalina wal akhirina wa sallim radallahu tabaraka kulli ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafin amri kafin majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalal karim wa aimi sultanik. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli la nuril ilmi wa min nuril ilmi la nuril fahmi wa min nuril fahmi la nuril amal wa min nuril amal la nuril ikhlas wa min nuril ikhlas la nuril qabul wa min nuril qabul la nuril maqsud fi dini wa dunya wal akhirah nakala kulli syai'in qadir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal hayati min jamil khairat wa ba'dal mamat. Allahumma ali bainahuma kama alabta bainatin wal ma' wa ali bainahuma kama alabta bainal adam wa hawa wa ali bainahuma kama alabta baina Harun wa Usarah wa ali bainahuma kama alabta baina Musa wa Safura wali bainahuma kama alabta baina Yusuf wa Zulaiha wali bainahuma kama alabta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkau yang cantik, engkau yang manis, engkau yang manja, terlalu ketipu lawan sikapmu di balik kemalu. Irama kabutmu bertakbir mega-megamu. Ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Mega-megamu, ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Padu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Oke, terima kasih. Baik, terima kasih kembali ya. Satu alunan yang sudah. Pengemis yang selalu harus mengalah bila diputuskan
pengemis cinta yang selalu harus berharap bila diputuskan cinta dari sang kekasih. Terima kasih kembali. Durung ana kegawean isuk turu sore wengi wengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno gini yen tiba itu marah tua harap terus sampai kapan
sayangku akan tetap abadi sampai akhir masa kau ku nanti. Hanyalah kau yang ku sayangi. Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu, oh kasih. Ku melangkah pergi karena janji, usah kasih engkau bersedih. Cintaku suci hanya satu untuk dirimu. Ku percaya padamu, kasih tak menunggumu. Demi cintamu rela ku berpisah, meski sekian lama kita takkan berjumpa. Pergilah kasih, usah risaukan ku yang menanti. Berat hatiku meninggalkan dirimu kekasih, air matamu hilang bukan kembali kepada dirimu. Setiamu takkan ku duakan. Hanyalah dirimu, kasih satu yang ku sayang, takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, takkan tergantikan. Ready musik.
semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia beri hati. Terima kasih.
Monggo kangge keluarga. Kali ibuke, bapake monggo.
perlu kirim surat, SMS juga gak usah. Tinggal nongol depan pintu, hanya tinggal melambai, tinggal bilang hello sayang. Dua tuh memang asik, dua pacar tetangga, biar pun irit, buang duit, tak ada malam mingguan, malam apa bersama, tiap hari berduaan, melembah Jumat yang mesra. Enggak usah telepon, 5 langkah langsung jalan, enggak usah SMS-an, 5 langkah langsung. Digoyang ibu-ibu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumeneng ingkang kaping kalih dumateng keluarga agung Bapak Rakiti sak keluarga agung. Gegandengan menapa ingkang dados hajat lan niat kula sedaya sampun terlaksana kanthi berjalan sukses mboten manggih halangan satunggal punapa-punapa. Lan kula sak rencang sedaya sampun didukani papan palenggahan dedaharan. Amugia menapa ingkang dados sodaipun Bapak Rakiti sak keluarga agung tansah pinaringan ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Mulai ing mriki kula sak rombongan sedaya badhe nyuwun pamit. Ananging sakjengkaripun kula saking mriki. Ing mriki Bapak Hoeri sak keluarga agung nggih menika badhe ngunduh mantu. Mula ing mriki dumateng Bapak Rakiti sak keluarga besar benjang ing dinten Kemis tanggalipun 13 bulan kalih 2025 wekdalipun jam 09.00 ingkang putra kekalih kula suwun dipun suwanaken wonten dalemipun Bapak Hoeri. Mboten dhewean namung direncangi kalih brayat sedaya. Lan malih kula ananging ndedonga amogia menapa ingkang dados hajat lan nanti-pun Bapak Rakiti sak keluarga agung wit menika wedal ngantos paripurna tansah kalis ing sambikala cekakaken sugeng rahayu slamet wit menika wedal ngantos paripurna. Nggih sakmenten ugi kula nyuwun dedonga amogia perjalanan kula wit menika wedal ngantos dugi dalemipun piyambak-piyambak boten manggihi alangan sarubeda punapa-punapa. Sugeng rahayu saking kula ihdinas siratal mustaqim siratal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak saha para ibu sedherek sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ing mriki kawula matur ingkang kaping kalihipun mewakili saking Bapak Rakiti saha sekeluarga besar. Mboten namung ing mriki kawula nyuwunaken pangapunten ingkang kathah sebab ingkang kula tingali kala wau sing jelas kirang penghormatan nggih Pak. Ingkang lelesehan, enten ingkang boten bagian napa-napa lah pokoke nggih. Wis pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi atas rawuh panjenengan sami niki boten mengurangi rasa hormat dumateng Bapak Rakiti sekeluarga besar lan ugi mugi-mugi atas napa menika ingkang dipun aturaken kala wau badhe nyuwun pamit. Nggih Pak insyaallah niki atas nama keluarga besar Bapak Rakiti sekeluarga besar niki insyaallah badhe nderekaken
temanten kekalih rijang insyaallah wonten dinten Kamis nggih Pak nggih. Niki mugi-mugi sedaya kala wau pinaringono kesehatan napa zahir lan batinipun sehingga kula lan panjenengan sami saged sareng-sareng napa menika sareng-sareng andukaaken temanten kekalih wonten dalemipun Bapak Khairi lirit andikolah khususipun tamu undangan nggih saking Bapak dan Ramir kanten pangapunten Pak kathah niki keluarga Bapak Rakiti niki kathah sanget Pak wonten ingkang saking Palembang wonten saking Barakuang dan kathah sanget pramila pangapunten ingkang kathah nggih khususipun ingkang pengombyong Bapak Khairi Soe pengombyong pangapunten ingkang kathah ingkang kawula suwun nggih mugi-mugi kita dipun paringi keselamatan nggih awet sak menika sak pangajengipun lan ugi nderekaken doa mugi-mugi lampahipun Bapak Khairi rombongan menika dipun paringono keselamatan kesehatan sehingga kula lan panjenengan sami saged pinanggih wonten ing acara saklajengipun. Kirang-kirang pamunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamit le
apabila kita bertemu. Sedangkan aku merasa gelisah, merindukan suasana indah saat kita bermadu cinta. Nurjana, Tupita, Nurjana, mengapa aku sangat rindu padamu. Cak Mano MC masih dijuk selagu lagi? Aku dibelai
Coba kau renungkan, di saat cinta harus memilih jalan hidupmu. Jangan kau coba membagi kasih sayangmu. Satu hari akan ada tangis bila kau masih mendua hati membagi kemesraan. Siapapun dia takkan maafkan dirimu. Jangan kau simpan rindu yang semu. Bila kau hanya bermanis-manis
semu. Bila kau hanya menabur duka di hati, malam ini coba kau mengerti, di saat cinta harus memilih dalam hidupmu. Jangan kau coba membagi kasih sayangmu. Jangan bisikan cinta yang semu. Bila kau hanya bermanis-manis di pipi, jangan janjikan cinta yang semu. Bila kau hanya menabur duka di hati, bila kau hanya bermanis-manis di pipi. Baik, terima kasih tembang pembuka. Masuk syukur gelem ya aku dhewe lah. Ayo masuk. Ya semua
ataupun ku tak mau, karena yang ku cinta pasti orang yang ku sayang. Ya semua laki-laki bersalah padamu. Contohnya aku mau mencintai, tapi mengapa engkau masih ragu? Oke, masih kita lanjut ya. Kau bersumpah bila mengotori
terima kasih.